cara kerja. Mau untuk bayaran ya anu dibagi wong aku kok syuting terus ngene. Saya untuk bayaran sampean apa pake? Nah, pas rene iku di mencali apa ngono ae abang-abang apa. Dalem endi, Pak? Karwono. Wong kerja sama gitu lah. Karwono. Prima abadi bareng kok syuting. Guys. Guys. Ora kok mangkat kok. Wes. Guys, jurusan Sumatera.